Pandika Bapak Putri Pramesti Swastika Kudo Laksita sabut para suwan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya kinarya kagem panglipur sawetawis Andika Bapak Ibu sagung para pamriksa sedaya nggih mangga Dik Rizka nggih Mas Eri hawane panas tapi ya panas ning adem tapi semangatnya ora luntur Mas wah semangatnya ora luntur wedake sing luntur wedake sing luntur ora iki wedake penari-penari kita Mas. Piye? Larang. Larang. Iso kanggo ronggon ya? Ori ora kabeh. Aku tersungging nek iki. Nek iki ana sik pindah engko bar iki kan. Jan sope lok tenan doang. Awake dhewe pindah ndi? Amin amin nggih. Awake dhewe pindah ndi? Pinten iki pinten? Pindah ngendi ya Mas? Aku bar iki pindah melu nyaron wae. Oh iya, tak tembung. Heeh, nggih. Heeh. Mereka wonten request Napa Mas? Segara Madu. Segara Madu. Napa malih? Kesayangan Seoyo. Kesayangan. Manut buring kembangane ra ditabuh Mas. Kesandung Asmara. Kesandung Asmara nggih. Sikep. Sikep, heeh. Panjangka alah akeh banget. Panjangka akeh men.
Nanti kalau ada yang mau Bapak Ibu mau request boleh langsung gabung aja sama kita. Mau menyumbangkan suara emasnya Boleh. mungkin? Boleh. Menyumbangkan suara emasnya boleh, mau nyawer ya, wah boleh sekali. Atau menyambungkan, menyumbangkan gelang emasnya. Boleh. Boleh ya? Boleh. Mau nyawer boleh, kalau nggak nyawer nggak apa-apa, tapi kok kebangetan. Iya. Monggo kanca-kanca yuk, selamat. Monggo kanca-kanca Oke, paraga Mas. Kuda Laksita. Masih bersama Rizka Nurulisa. Halo, Mas Dokter. Halo dan selamat dari Akam Sini. Oke Mas Ian. Terus audio sound system. Enak ya Mas, Sing wedok tengah. oh iya. Keturun. Wadah banyu Mas. Om Eri, Om Pas, Om.
Joko tresnamu awas nabi ring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang kalah yen mati jodoh ora bakal kurang Kesayangannya sudah mas. sudah Rizka masih Jan, kan gua yang tenan nih. Gayeng tuh jangan ke dalam sinta ya mas ora gayeng. Wah. Jelas beda sekaliane. bener Ya. Jeng. Napa Mas Adit? Ros audio sound system Pripun? masuk Oh derek. Kula sing derek jenengan Sikap. iki ten mriki. Sikap kok. Siap kelangan pengarep-arep Mas. Oh sikap. Oh, requestnya iya. segoro madu, Mas. Oh segera madu. Yuk, sik. Sikapnya disimpen sih, sikapnya disimpen Sikapnya. sih. habis ini Ojo kesusu disikap lah, wae. oh ya rempong Isi awan iki Mas panas arep sikap-sikapan yang ini. cocok ra nih Hah? Yo ora cocok Mas. rumah saku penari-penarinya saiki lemu-lemu ya Hah? di rere mau lemu banget Semen iki nek lemu terus aku apa to Mas? Piye? sampean iki tetap 180 derajat Aduh. kempes Yuk, Kempes. heeh kempes Segoro klenyit, Mas. yo Apa Mas? Masih bersama Dolang Sito. Kowe haloe Mas. Ros audio sound system Mas Igal
sampean niku nggih. Oh, nggih niku kagem Pak Dokter. Derek titip menika kagem. Nggih. Lancar-lancar rezekinya ya Pak ya. Amin nggih. Mangke gampil ya. Pun mengke titipke kula mawon. Oh, iya, Pak. Niki mau nggih. Nek dondoke kula niku kepengin nyanyi rada kempling nggih pisan-pisan. Oh nggih. Nggih. Oh nggih. Nggih. Mangke dikancani nggih, Mbak. Nggih, Pak. Oh nggih, Siap. niki namung titip rebuk ngaten lho. Nggih. Kalian Bapak sinten? Dalem menika ngadi. Pak Ngadi. Betul. Nggih. Menika bapakipun Pak Tri Rujiman. Oh nggih. Monggo Bapak. Tadi jadi ndak? Rondo kempling. Sios kali ingkang kempling-kempling mboten. Menika ingkang kagungan dalem menika Pak Ngadi menika. Rondo kempling cocok. Cocok ya Mbak Rizka ya? Ora ngene lho. Iki rondo kempling cocok. Lagune iki lho. Pipun, pipun. Nggih. Yen kula nalika alit, Nggih. nami kula Ngadi. Nggih, sakniki. Nggih Ngadi menika tegese namung kagem ketenger. Oh, nggih. Ning enten awone setunggal. Pripun, Pak? Nek jengat jadi. Pripun Kong? Ngadi sik nek jengat dadi. Iku elek. Piye ora? Dadi apa iki? Dadi napa, Kong? Dadi apa iki? Ya dadi dosa. Oh kok dosa niku lek jengat sak nggon-nggon napa pripun? Niku sing jengat nopane niku, Trek Pak? trek trek Kan? trek. Jempol. Jempol ngene lho. Niku namung nek ilok-ilok. Jan nek rondo niku sok pripun? Niki mau ora Ora muni rondo kok le serumen ngono lho. nuwun sewu Pak Dokter. Nggih. Ceritanya ini kan mau jadi rondo kempling toh, Kong. Nah, Niku ora ngaten. pripun? Kula menika namung sedya nggen. Nggih. Yo niku pimpinan Bapak Yaden Bakmi. Nggih. Menika kula menika pun kunjung kalian nika lho. Ten tampah-tampah niku saking Pak Yaden. Wah, matur sembah Matur suwun, nuwun. Bapak. Kali besan Bantul menika dalem namung sedya nggen. Wah, Masya Allah. Luar biasa pokoknya. Lajeng menika kula mboten ngalem Karang Taruna kedunggalih. Kula mboten akan niku dugi piyambak-piyambak. Wah, jos Karang Taruna berniat pindah ke Pongangan enggak? Ya, Enggak ya. kula tansah rumaos marem Pak menika. Oke. Nggih. Siap. Karang Taruna apa Pak Heru? Pak Heru. Oh, niku budidaya, Bu. Budidaya. Pun mangke ndak kentaan wektu nggo sakniki, Bu. Rondo kempling Mas Bayu. Nggih,
Bayu. Konco-konco penari, ini blockingnya itu loh, nah sana kosong ya. Itu diisi semua, penontonnya di sebelah sana. Nah, ini Ojo namanya. wedi panas. Ojo wedi panas. Amel, mundur. Ini namanya manajemen pertunjukan. Nah, Dia metu, Mel. maju. Metu. Nah, Rere, tengah. Ayo. Ayo piye to? Nah, ini namanya manajemen Ah, pertunjukan. niki ming pawitan kendel ya Pak Bambang. Wong iki nek ming pawitan kendel iso amor penyanyi. Balik, Bang. Ya. Mas Nova, cekel. Ya matur nuwun ya Pak Dokter. Ayo. Pak Dokter, Ya mau, nuwun sewu. monggo. Ya wis. Badhe Monggo, Aku nyekar seneng. kalian Mbak Rizka, boleh? Pak Rizka. Nanti saya backing dari belakang. Ning nak muni rondo aja seru-seru. Rondo, Ayo lah. Ya. kempling. Nek kali Wis, sinau. Jan. Kali sinau nggih Bu, mangke kula di. Oh nggih, heeh. Kok Bu toh mo? Ora apa-apa. Jan wis danak siji. Oh, iya. Heeh. Ora apa-apa, tante. Ah, ranyane ora masalah. Ayo cok, selak jam. Wis danak ora masalah Jam, Jan. soalnya niki mangke pindah. Selak nggih. jam. Ya. Heeh. Yo. Hah? Kudu lan situ. Kesenengan iki Mas. Monggo Bapak.
tua ki salah lagu wis kerebutan. Menika kedahipun pun jangkepi sedasa lagu kok. Wah, sampun mboten biasa menika. Mangke sak belak kedalon, mangke matur nuwun sak. Matur nuwun sanget Bapak, lancar-lancar rezekinya Bapak. Amin. Nggih. Mbok pilih wonten kerajaan slendra kula sak keluarga, kula nyuwun pangapunten. Nggih. Heeh. Suwun ya Pak Dokter. Ya Romo lah. Ya Romo. Romo. Sehat-sehat Romo. Nggih. Sehat-sehat. Besok nanggap lagi setahun sekali ya, Mo. Sebulan sekali no. Nah, enggak. Kok setahun sekali? Niki wau saking Pak sinten nggih? Anu Pak Pak. Parjio. Oh adik. Oh nggih Bapak terima kasih banyak Terima ya kasih. lancar-lancar rezekinya. Heeh. Oh, rayinipun Wong nek Romo. jenenge wong nyawer kuwi padha karo sedekah. Masya Mula, Allah. mula nek kowe kepengin Perbanyaklah perbanyaklah sedekah. Ke Supaya anak rezekinya lancar. lancar. Heeh toh. Ah. Mula nek kowe pengen rezekine lancar. Nyawer. Kamera kok diganti sing luwih oke. Masya Allah. Bener. Ngono Ya, kuwi. semoga berkah barokah Pak siapa? Pak namanya? Ngadi. Mau lagu 4 lagu boleh Bapak, monggo. Pak siapa? Pak Pak Ngadinan. Pak Murjio. Oh Marjio, siap. Bapak kalau butuh nomor rekening saya. ganti, agar siapa ganti. Pak Marjio. Enggak. Pak, nomor rekening saya ada di Bujoya ya. Yang mana tang Pak Murjio itu? Oh, Nanti bisa. Artan ki mau Pak Ngadiman. Mangga Mas Inggar. Iya mau. Dituntut Mas Inggar. Apa tagnya? Oh, Lintang Asromo. Lintang Asmoro. Boleh, ada tagnya Nggih. ada. Mas Mau Heri, diprintkan dulu? Nyuwun tulung Mas Heri. Diprintkan teks. Nggih. Teksnya. Baik, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami keluarga besar dari Bapak Ngadi, kebetulan saya adik kandungnya, yang mana Bapak Ngadi ini keluarga besar, 8 bersaudara, alhamdulillah bisa hadir dan masih diberikan umur panjang. Pada hari ini alhamdulillah silaturahmi keluarga besar Bapak Ngadi bisa berkumpul. Saya mewakili daripada Tangerang mengucapkan banyak terima kasih kepada kru hiburan dan seluruh pengunjung daripada acara ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lintang Asmoro. Wong ayu tresnamu kinarya tombo. Oh, ngerang dulu. Susatra Yuk langsung Cak. Monggo Mas Bayu. Monggo Pak Marjio. Kalangan untuk Anda semua. Monggo. Amin. Bener. Ayo deh. Monggo kita Mas. Semangat Mbak Rizka. Jelas semangat ini. Tenang wis terserah aja bisa ditinggalno. Contohnya aku karo bojoku kae lho no. Bojoku kuwi tresnane ra karo-karuan. Coba ngadeg
gue, ayo berdiri sini, ya, sini, ya, ini sangat luar biasa, asal saya seneng mensupport, ayo, di dokter Enggar, sini, ayo, ayo, Boten saya sini. tak sawer, nomor rekeningmu berapa, ayo. Supaya mati ya deh ya. Oh, iya. Ini suatu kehormatan bisa bersama-sama dengan Dokter Ega. Ya. Wong ayu tresnaku inaryo tombo susahku ning batikku. Rizka, laris manis. Alhamdulillah, Jan. Mungkin kita warga kene iki kita ya tetep ono sik. Lomo-lomo. Wong kene iki jan lomo-lomo ra. Wong kene iki lomo-lomo Jan wargane. Dongake rezekine lancar kabeh. Heeh. Nek makarya ya diparingi gangsar mayar. Mas Heri. Piye Mas? Biasane juragane sapnya iki ya lung ngono ya. Iki ning ngurep ya? Parane Mas Enggar. Isin ketoke kok isin banget nek wis nang kono. Alhamdulillah matur nuwun Mas Ringo lancar-lancar jope. Masa ping siji, Sidene telu lho Mas Ringo. Sidene telu. Nah, terima kasih. Terima kasih Mas Ringo. Bersama Sikap Ros Audio Sound System masuk. Iya Mas Enggar, ana sing njaluk apa? sikap. Oh, sigar. Cik. Peneng kono Kak. Masih seseringin kudu laksuto. Pramesti swastika. Kalajengipun lagu-lagu sanesipun lumantar kudu laksuto monggo Mas Enggar, Mbak Rizka dan Monggo Mas Bayu. Tangan penari monggo.
Sabar, sabar ya. Iya.
Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Yuk. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Hey, ah.